Iki gong. Ak preke mingan. Wis ora ora sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan priso to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Darata sena opo? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye, Bagong? Kulo dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir kok potolane. Wong sik drajratan langsung dicabut wae. Yo. Wekdal katur dumateng Kidalang Sena Nugraha dalah sedaya pangrawit. Nuwun, nuwun, matur nuwun. Thank you.
Titi Tundo kakate ngarang Trisundri Winayan Jati Kalimo candolo ing Gilaran men tengah latar Mastu pun nomor sidem. Awi kena mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawesi saning bisono. Sono sinawong nang blok pesta masir tandem lambaing budo jinan tur tutur. Katilo tulo tulat merap ting baratio. Menulis itu ngopo memanis koro karono gitu yang zaman burwo. Tinar tita menglalo tomeng kota kapasan aning gebito. Tan bunten geng merambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakane kondoli narik luting boso dumengku nongomu suroso yani naraso yo karaos mulat sariro hang roso wani bruhing diri roso rumongsong rumang sani lir jalmo ngilu koco jarwe mus rinakop caing carito lo bejewus gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksanik pageliran ringgit purwo Suryo Condro Darumyang Kartiko pinurba kodrating kawoso sarira trihangi dri bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dadi pitanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinram bun kaya jawapating kerbya dadyo padangi kutu-kutu walang atoko bulon wonom yang bulon tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawakan nari sanggebang rawi ingin ngasa merbawani jagat mungbing jagat petan duk mungup-mungup mungbing hangrani wukir habang merengangah lamun keeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunuh sanggebang arko katur semebelak kenan kering abang ismu jenar kaper bawah nari sanggiwang basonto tanam tuh katun hijau royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemelan gendanu kasireng prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kawlo dasi den rarsangu poyo bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah berduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi sangi bangar koso ya dangu saya inggil katur sunari jagat pus katur meluk dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon sunari jagat kang samrubut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekuwunging padusunan ing karang kadempel ya klampe sireng punapa pinastan karang kadempel karo ning mriku bumi subur
ingkang saged nuwuhaken tanem tuwuh woh-wohan polo kesimpar polo kependem polo gumantung dadi rejo-rejaning praja wit cengking bulu wetuning bumi ingkang sakalangkung kathah pramila mlastan klambi sireng awit lenging padukan wonten wit klambi sing teng kula sipun jemeng nadaning padukan wonten wisma dapur limasan ingkang wis kladuk sepuh gebya gedhe linabur gamping cendhela cendhak nanging cekli sangajenging wisma katingal kemalebet sang driwarna abrit petak gendera pusaka bangsa ngamarta lha sinanta wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para pandhawa inggih panakawaning madukara nama Ki Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Wong Buga Sambir Bojo Gati inggih Kiai Ismaya Semar tegese datan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Nayaulat Antaka tegese pati yen menuju peteng atine lating Lurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Nayaulat yen menuju karenan penggalihe ulate kuwi Lurah Semar Yayah Wulan Dadari Saronsari sak paripolae tansah neng semake ora saru malah sari duda manang unung wujude kelone Nayantaka sarwa ngewohake yen jarani lanang mongko kebek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamunging satru kang nganggayuh kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang tapa brata sabar drana lila lan legawa wong buka sambir tegese jalma kang wis kalih saking panggoda pangrencana pusdadan kanggo dening kanikmataning donya anane amung sarwa merdika lair terusing batin bojo gati tegese dadi juru pelados ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya duwe nguni saking esmuning cahya weninging gesang Kira Semar nindakaken darmaning pamung awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lire sabarang tindak ada dasar jujur lan mikulhake sahiratri ingkang dinajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lir tansah teguing panggalih datan mangru tingal ada dasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti kang karya jagat wicaksana lirit pono ing paningal limpating kawruh ngagungake pangaksama ada dasar adil lan bebener prasaja lirih sami tias-tias sing mematuh saparipun amung mapan sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya pramila datan langka lamun Lurah Semar nadyan drajating ngaceblik menang sinebut sang pamong agung sinudan jeneng para kawula sak padukuhan karang kadempel turta cinaket dening Sri Naranata awit saking pangaribawa sang pamong agung ngantos kenging binasaake werksaka gigire murup bun-bunane datan kenging pinidak pewayangane prasasa dewa pengawak menungso menungso kang umur dewa inggih sinebut pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap sinten ingkang taketan kelawan Lurah Semar ingkang lali dadi iling ingkang luput dadi bener kang cidra temah nalangsa minta aksama sarandunging badan Lurah Semar tetela dadi perlambang sesulang bebudhe luhur mring para satru ingkang kadherekake pengawake bunder tur lemu tegese wong duwe gegayuhan kudu bunder TKT gedhe atine sarta mantep ciptane pasuryan jembar tegese samubarang gegayuhan kudu sinartan jembar polatane bingar atine sengsem rasane pamriya dimen ora garap gangsul tumindake mripat rembes tegese mulat sabarang aja sulap marang gebyaring laklir nanging mulato marang jatining lelakon asta tengen uding asta kiwa gegem sung pepenget mring para satru ingkang kadherekake tangsa nengenake kautaman sumingkir saka dursila pamriya dimen kalis ing sengsara uwal saka panandanging lair trusing batin sikil cendhak tegese sabarang tumindak
sing sarwa sareh aja ngaya mundhak gelis tuwa anut dewasaning kodrat kuwasaning Gusti Ngakarya jagat Bautunan kosong oleh Risa Jugo Kelurah Semar nedeng lenggah madaning pendamping padukuhan longok-longok kaya tenggok tetenguk kaya gumuk datan mubah, datan musik sini bosan garing poro kamulo sak padukuhan menghambir melabar yaya samudro datan potepi para diri katinggal didem jinem madaning padukuhan karang kadempel tanon ingkang samyanya bowo nadian kegodongan tan ngubah Samirono datan mampah Samyo kaprabawan wingit mimbaning Kelurah Noyontoko sinten kemareng caket kawon lenggah Kelurah Semar menika to warnane ingkang putra ketiga nenggih Kelurah Nologaring Kelurah Petruk sumamono Kelurah Bagong nadan sawetawis dene caket kawon lenggah Kelurah Noyontoko para dene putra ketiga datan wonten ingkang amedhar munjuk atur ngersani ingkang rama jere kelawan wisesaning Sang Badranaya amung swaraning paradangga menyang rangin miwa pangliing waranggana akarya asri madyaning padukuhan karang kadempel nalika semanten dadak sakle mangke katingal swara gamelan gethok gethok biok kang tanpa gending gumuntang mungging tawang hanya rengi sabdaning Kelurah Semar amat caksuasono madyaning padukuhan ing karang kadempel dadi kumangulu jeneng pangandika Kelurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan Rekoten Prayetno Sumuriris Sumuriris Eko Balik Kum
sretenon ning pasewakan pusana maneka warna peteng udyana myang pancra sarwarukma manik noro noro wata banyo kang su merat kenyaring tejo sisiring tadit ong ong wimbo kekanda amre mi tiuping maruto maruto mando mangambar kongas hong
blegegeku gek sak dulito mel mel anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing pakarti nala gareng padha kanthi harjo sak praptamu ana ing ngarsaning wong tuwa tole noninggih tansah pinaringan ing kawidadan niring sambi kala sowanipun ingkang putra pun nala gareng Rama kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Rama Badranaya semban kula tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku tampanana ya nala gareng kula pun dienggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama semban kula. Petro kowe padha rarjo Petro tansah pinaning kawidadan sowan kula Pak. Kepareng kula ngaturaken sembah semung kenging pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Gawe gedene ngatiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Petro. Kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan paring misripun bapak mewahono kabagyaning gesang kula. Iya. Prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun boten kirang prayogi, Pak. Anak ragil bocah bagus dhewe. Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak tole. Anakku Bagong. Tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo nggih Bapak. Iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa. Ora liwat pangestu ning bapak tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemlaratan menika Bapak. Iya tole prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning bapak. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nala gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula nalika kula tampi Kintakawara. Kintaka menika layang, Wara menika pengumuman. Bilih bapak nimbali dateng suwanipun ingkang putra pun nala gareng. Sareng kula teliti wonten ing Kintaka menika kala wau tabuh sanga dalu. Monggo adat saben panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Ewadene dinten sak mangke sonten-sonten bapak sampun nimbali ingkang putra. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra pun nala gareng. Mugi kepareng ambabarana ingkang sejati. Menapa ning dados wigatosipun dening bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra pun nala gareng kula nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna amastuti sabdo atama paduka bapak. Kepareng ambabarana ingkang sejati. Allah nggih. Anggepe kaya neng kraton. Petro kowe aja kaget tak timbali nggih Pak. Kumesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa. Kepareng hamba barana ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga ningaken karna menawi wonten bot repotipun penggalih bapak mboten kitang sekedhik atur kula dados cecolok obaring penggalih paduka bapak. Mboten kitang sekedhik atur kula dadosa srana ngudari ruwet renteng penggalipun Bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Ya coba kowe jajal nganggo tembung sing kaya nek piyai-piyai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindoron salomba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras.
nangis arep wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindha siram tirta akuwa. Tirta wayu sewindu. Kemarang Bapak Amedarno menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadong kawelasan dateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jonggo ning ngaken Karno, Bapak kula atri ngendika ingkang langkung terwelu, terwaca. Supados wijang anggen kula nampi menawipun Bapak sageta saged nyolok mripatipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak. Cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak angu dari angu culi. Angel trombo wis omong biasa apa Pak maksudnya Bapak? Ora anu mboyongi anak-anak iki karepe piye? Ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan. Wong omahe bapake ora kaya kraton kok. Pripun, Pak? Keparang cuma dong dawuh. Rada do maju nggone sowan. Aku arep ngaturake wigati. Wigati tu mraping aku, wigati tu mraping Karang Kadempel. Gedene wigati tu mraping Negara Ngamarta. Sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe. Nggone suwita marang pepundhen awake dhewe para Pandhawa. Petruk nala garing Bagong. Apa sing bakal ndak kandhake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan. Kabeh ora bakal bisa lumaku tole. Hendra ingkang puspita rum. Siring Samirana mri dene kuwi Bagong. Ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh. Jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah Negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep anggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparu, gethok tularing para warga padukuan. Sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso, ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungso lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman. Aku kuwi gandrung karo karukunan.
Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Saksuwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat tansah sumanding kelawan panakawan. Tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas. Wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprastha merga ndara mundara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Dharma Kusuma ngasta bawat pemerintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undak-undakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semana Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semana atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem ingkang bisa gawe rukun tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bentak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe. Sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele, ingkang mesine iso dirembuk sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atos sing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dienggo hukum alas tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ringkih bakal diidak-idak. Mula kana kene regejegan, kana kene padha padudon, kana kene padha bentak sirah. Mongko bape mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kentang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuwarani sing ora nyata wekasan nambah biuta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing saenggon-enggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar.
ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Ah. Mula kaprihatinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku pengen dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik, Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan iki nuwun sewu. Kula nuwun mampunten lho. Bapak niku ora nuwun sewu, ora ngilu karo kahanane bapak piyambak. Gesangipun bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming ponakawan. Kok arep bangun kayangan iki terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggale, mengko ndak malang repotke karo anak-anak. Ra urung bapak mung duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot, sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak. Nek omongi dipikir mar. Bapak karo mar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Neng nganti kok aku tok kon golek utangan perkara kuwi arep bangun kayangan awe ciloko. Awe ciloko mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Lho, Bagong barang wis sambat ya ngoten kok. Usik to. Neneng wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha ting crebung sak penake dhewe. Sing tak arepke bangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung. Dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi mung salokaning tembung. Nala Gareng, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya dinia. Ning kayangan kuwi ora ana rasa memungsuan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nentreng padha dicangking. Kuwi kayangan. Mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane ning kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrung-magrung terus kuwi do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke iki kaya sing tak kandhake, mbangun morale para kawula, mbangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan, ora gampang rubuh-rubuh gedhang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang plenggung ora dong, kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedhang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta iki saiki kaya ngene iki. Ning kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, do rono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drung abdlongop, ming mergo nampa dit 50 tekane 100.000. Loh. Kuwi sing lagi kelakon ning kene. Oke, wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah mung kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak.
mula to mula aja nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondhasi ndiasmu kuwi. Mesu bapak mare. Bagong ya apa omongane ora. Rungdonge kok senengane do nyarupu wis. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane mung jaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan. Bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak garing arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedheke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa, do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong Treu. Kuwi ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki, nang kene iki aku njaluk gawemu. Mergo pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu kuwi ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung ening aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kana negara Ngamarta iki ening aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula atri paring dawuh gandeng sedianipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula atri paring pangandikan. Bapak ngersakin apa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabetanipun Bapak kula mboten apa-apa, ikhlas lahir batin. Bapak kula atri paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade kendaraan kula kangge kabetanipun Bapak kula sadene. Waton Bapak kasembadan bangun kayangan. Pak. Kula atri paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Mulai dian ora. Orang dia apa-apa ya terus. Omah meng kontrak, kendaraan ra ono. Anane meng bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nonton. Arep adus dadak gojoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kok ya. Bapak ulah tri parangan paring pangandikan. Mangke kula Sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, ndeng. Nggih kulon kula kae nggon aku. Mun aku sing ditok bagiane terus. Ha wis tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula udu. Urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepeleke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika diantara anake Semar sing sekolahnya paling dhuwur menika namung kula. Waduh, bayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Kursine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke Bu Guru, ya ta. Ora. Akae kowe nang istore pas di-PP tok ilang-ilingi kae. Garak ming di-PP. Aku nangan sing duwe ya nesu. Rok di-PP kok dilang-ilingi tok goleki apane? Tak goleki rite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Amene SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas telu kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3.
6 atau 3 kan di? Oke 6, ah gini goblok kowe wis tekan kelas 6, dadak balik ditekan kelas 3 gue ngapa? SD wis dhuwur dhewe. Ayo nih, hitungannya cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo garing petro bagong aja ting celomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya wis omong terus. Ayo. Ana syarat sarane ingkang kudu kelakon. Syarat sarananipun. Aku njaluk pepundenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel. Sinambi mundi pustaka jamus kelima sodo. Angka loro pepunden Mundorowati kudu rawuh neng Karang Kadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka telu pepundenmu Prabu Mandura rawuh neng Karang Kadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugoro apa dene Kiai Nenggolo. Wis gandeng anakku telu kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndorowati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndorowati mawon, Pak. Gareng saguh, saguh. Syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepunden kula Ndara Puntadewa mergo nek kula pikir kok aman dhewe teng Amarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus. Tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Amarta mawon, Pak. Ngamarta wi aku. Gareng, gareng Ndorowati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep saguh mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara kepiye? Glandang nenggala wae. Jelas modar aku iki. Iki jalan ring. Mah. Aku tak ning Ndorowati kuwi ning Mandura ora iso aku Ndorowati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kuwi ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa nyen. Bagong, anggap apa bapakmu nyilih nenggala. Bapakmu ki wong kere. Mung panakawan kok nyilih nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis. Wani mati anakku jecil-cile. Ayo men yo titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora. Ayo mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Weh, nek wis saguh dilakoni. Mengkari aku ngenteni kesaguamu, mangkatmu besok kapan? Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana bangun kayangan ana ing negara Ngamarta. Dolo garing Petruk, apa dene kowe Bagong? Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngraken nawang sesangka. Nalindra mekmarma sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurta kura reka kiri-kiri pro nanggono magawiyo gelari rawang-wang. Madyaning padukaning Karang Kadempel. Gumarenggeng samya pirembagan madyaning pendaping padukuran. Kilurah Semar Badranaya miwah ingkang putra ketiga Kilurah Nala Garing Petruk Sumawana Kilurah Bagong. Nalika semanten kandhek nggenya samya paring pangandikan karana geger madyaning sanjawining padukuhan. Sami alok yen tono priagung ingkang rawuh wonten kas padukaning Karang Kadempel. Tanah sanes kejawi amung lancur-lancur Pandhawa. Ingkang kapandhegan nenggih satring drep sila geni Bambang Wisanggeni.
minggah pendaping padukan akaryo cingak kang samyo melat mong rombeng poro kawli konco piyak biyano dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan. Ah.
lumut ambra kanggeng pawito dedenceng dencengan hong jagone ora podo tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lolo garing iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah wah wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Truk. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Mongko yo atine apik kabeh. Tur dedik daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kaya ngene iki rasane ora dibayar we gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Kowe iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatutkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang ngrismune lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ae do tiru aku kok. Waduh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda, kowe iki nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok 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 tok. Hai jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara iki ra iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok. Kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho arep. Iki apa iki? Sur bare-bare-bare-bare-bare. Culing. Masa nganggo culing-culing barang? Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilujeng, Den. Kakek Semar slamet kaku, Kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kakek. Enggih kula tampi dawuh sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Yo, Kek, slamet kaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Kula tampi Ndara Gatutkaca wilujeng. Yo, Siwa Badranaya slamet kaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Yo, Siwa Semar. Slamet kaku aku ngaturke bektiku katur Siwanaya Antaka. Enggih, Ndara Abimanyu wilujeng. Iya Siwanaya Antaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki mung batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kualat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala garing tak tampa. Tiba padha-padha nala garing. Nggih, Ndara Antasena bekti kula ya reng tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem e matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki. Ya syukur, muga-muga tak doa-doake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Lah ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Yo, wis ora kurang kepenak. Ndara Gatutkaca bekti kula nggih, Den. Yo, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula? Yo, garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Yo nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula? Ya Petro tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den. Ya Truk tak tampa. Ndara Gatutkaca? Ya Petro. Ndara Antarja? Ya Petro. Ndara Abimanyu? Ya Petro tak tampa. Ayo, Gong. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu kan bekti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Mbagekke kok suwene ora jamak-jamak.
wong edan Bagong yo tak tampa tiba padha-padha wong kendir Bagong yo tak tampa tiba padha-padha wong edan Bagong tak tampa wong pekok Bagong tak tampa wong bagus Bagong tak tampa kae ngisor dhewe kae nyenengke kae wis dibekteni suarane do ra penak lho suaraku ra penak piye Bagong ambo yo ora sang nganggo edan ora nganggo pekok waras e kula iki ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula dicap disetempel terus kula niku gaweane teng kelurahan lho gaweanmu apa nyetempeli layang-layang niku lho la iya disetempel nek kula niku mboten edan iya iya njaluk ngapura lho ntesa ya ora penak omongane ya njaluk ngapura Gong. Ya minggu iki pancen yo rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya, iya. Padha ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumahku ora penak to iki. Ya wis tak tampa wong kowe yo elek tenan kok. Wonten wigaten napa ndara rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa den? Kakek wonten dawuh. Stemene nggonku ngirit marang para putra mau sayekti njumbahake lawan impenku kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina syukur kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina. Ateges simpen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumule entuk soroting saka kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, kakang garwa calon kakang Antarja bodine kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati. Yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, mrono to aku kandhanana, aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkono aku bakal sak biantu marang kakekne Semar. Bot repoting kakekne Semar aku sing bakal bantu marang panjenenganing kakek Nayantaka. Ah. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapakne wau sedyane bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan niku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta tan wurunga Ngamarta badhe rubuh nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong mula kula kepengin bangun kayangan lho bangun kayangan piye bangun kayangan piye kek bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya mujudake praja ingkang ayom ayem tentrem tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta mekasan gesanging para kawula sami majin amatan daya dinayan tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating praja Ngamarta den jagat dewa Bathara ya jagat Mahistungkara yen to pancen kaya mengkono gegayuhane kakekne Semar kuwi becik ya ngono to Kakang Antasena heeh lah terus kersane kakekne Semar kula wau matur kali anak-anak kula syarate Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada kedah rawuh mriki sinuwun Darawati minangka dadi pujangganing Pandhawa mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh mriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika
arang-arang suwan dhateng negari Ngamarta ning batose keng wohing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa. Milandara, anak kula gareng kula dhawuh supaya mboyong Sinuwun Darawati, Petruk pun saguh mboyong para Pandhawa, Bagong pun saguh mboyong Sinuwun Mandura. Ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng arep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke. Mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun, ora coba kula tak nyuwun pangandikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Kagyat risang kapirangu rangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono ing hong yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena ing bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayaksuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena, iya kek. Nek mengke Sinuwun Darawati mboten purun, kuwi ana purba wasesaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijayaksuma? Nggih, matur nuwun. Siwa Semar, nadyan aku bakal budal menyang negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Klimasada. Aku karo adhiku Abimanyu ing bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ing bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong Senjata Negala lan Alugara sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir yen ana muga-mugane Kanjeng Puntadewa Mandura aku ingkang tanggung jawab. Matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweanmu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe iki. Ngunake aku sampe nade aku kok gaweane abot wis to tindakno. Nggih pangestaken dawuh. Matur nuwun Den, dene sampeyan pun kersa mbantu kalih kula. Banjur pangkatku besok apa? Kakek Nayantaka. Kula nderek karo sampeyan. Sakniki yo apik, sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok Den. Ngenteni wektu dina ingkang prayoga Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapting sukuning argeram kang tumingal hong dereng ngantos parsrami Balwacana kasaru rawipun Begawan Durna panditeng suka lima miyak kang sagung sumaya karya kagiat kang samya mulat. Thank you.
kaget tau. Tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna sing rawuh neng Karang Kadempel. Nala Garing lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene truk. Weh lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macam-macam aji arene ngene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora mau ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel aji arene ngene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun pirsa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane dilulusake, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar. Hok. Hok apa? Kirek. Wih, hoki kabar tidak nyot, tidak benar itu hok. Ngono. Oh, ngono. Penemban wilujeng. Ah, ya Semar. Slamet tekan aku ning Sambikala. Arep aku tekan nang ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing gue penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo angkene biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun. Slamet tekan aku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Garing tak tampa pangestu kula tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petro tak tampa pangestu kula tampan ana ya Petro? Nggih. Ana, Gong. Wis krungu e dek. Sing ora nampa. Ya jajal tata kramane. Penemban lo ngantarkan bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran Durna. Durna bekti kula kunjuk. Kakang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya. Nggih. Kowe iki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe iki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi wis tok anggap penyakit kuwi janjane aku ki apa ta tak takon karo kowe. Lho sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagai napa? Sampean niku teng pendhita ta? Pendhita kok tau nek penyakit. Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit. Ya terus. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndoh, aja nganti kecocok. Iku iki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula konjo, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestu kula tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke keriku men totol lipitik. Pangestu kok totol lipitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, beripun. Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutus sinuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar, yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esok nandang kapraloya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasi sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun, maha sing asepi tapa brata semedi malati hening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temamulya. Yen to ora ketengamung sedhela
dinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen to pageblug mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak nggone mapan ning negara Ngastina, kowe mau bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogyakarta tujuh nginu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati. Wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni pitung grobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek mung mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplai kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung telung kedheping paningal. Kowe sowan ana negara Ngastina rong dina telung dina, bali dikanteni pitung grobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak grobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikiran, apa kowe ora blereng? Kowe mbukak sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yoso stadion bal-balan. Yoso apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu trene ireng. Lek tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara merek e ora terkenal. Semar kok nganggo trening tulisane SD Kali Bawang. Cetok nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe sesuweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya klakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleg? Ora mung kowe sing sugih, nola gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki? Ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem, ya Truk. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak, ya Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem Omar. Lho. Kono engko aku njaluk rong karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo ya sa omah, ora apa-apa mung sedeloke kok. Kowe tekan negara Ngastina engko diobongi menyan. Terus engko nek negara Ngastina wis padhang mulih nggawa pitung grobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Hah karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi rak kurang ajar to. Bapakne kaya ha engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo,
Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang telu. Pitung karung. Ada garing sekarung, kowe sekarung aku limang karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ta ya Semar? Wis kowe mangkat to dina iki. Nek awas dene iku iki ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasisa, diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sawane negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal diketok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku. Kowe manut karo aku, ewadene kowe ora manut karo Begawan Dura. Tak kandhi nang Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, haulong kowe sing tak rudha paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bongo, nadan kowe mlayu tekan ngendi paman? Kowe bakal tak oyak, tak kandhi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel, tak bumi angos dina iki Semar. Bagong ngarep ngopo sik, Mar. Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marahi atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula karang kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula karang kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marahi muntap aku, Pak. Pak kok, Pak? Aku muni, Pak, po? Heeh. Omeng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marahi aku ora seneng, iki sing marahi aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salah apa? Kawula ora ngerti kentang iki muling lelakon pojok planet ing kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna? Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampeyan menang voli. Wah. Amin menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake tosre. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop apa mingan? Dolop-dolop ora. Nemban? Ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, ketu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Neng sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mula nek ndi-ndi anggere nang Durna geger, ngendi-ndi anggere nang Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel kuwi masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel iki pirang-pirang? Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungsa kowe, Dur. Hah? Kowe kudu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ae Bagonge ngapa ae caedan ora? Nesu kok dadi deklamasi.
Dadi nek bumi ku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya, iya, iya. Ajange diadane Bagong. Entane nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Wow. Nek wis aku nganggo katok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tanggo ngajar wong ta. Mulan aku nyandang kayane aku ora wedi ro sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandengke ya. Perkara karo Boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Adempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Adempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Adempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Tandane. Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning no wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lek ku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketanggor wae, Dur. Loh, nek ngono kowe wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur ora penake ora jamak-jamak. Angger turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane nek terkatet. Lho, Bagong pepalange Bagawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak totke Bagawan Durna. Seru sisan. Bocah kok kandhan kandharane angel. Bocah kok semene. Neh dedelke biha. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Oh, iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen lak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Adempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kowe nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Adempel. Nek ana sing ganggu Karang Adempel, kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu, rasa itu. Ya, bocah kok senengane. Gawe heboh lho. Heboh nek ra heboh tenan ra dadi dadi senengi.
Aku udah dikangen nih, mayang semengi rametu Bagong itu tak oke. Ayo. Ngerol ya. Habis kono nek nandangi Durna, dia ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku oleh ngoyo perang roku rawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ha ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkaya mbo dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung nyingkirke memolo karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke, oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, gelek kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora rasa sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, ngamarta dadi kaya kebak kabagyan. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho. Pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan pirsa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Darata seneng opo? Kowe sampean sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak kaco. Piye, Bagong? Kulo dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir kok potolane. Wong sik drad-dratan langsung dicabut wae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarjo, opo Bagong? Kulo disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo. Mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, opo Bagong? Sampeyan tau to? Pas ngelak nih kalau kulo golek ke unjuan Melayu, aduh banget nganti kulo gembrobyos. Iya. Pas tengah-tengah ngalah sekelingan toh. Iya. Pas padus Wahyu Cakraning lah. Iya. Dados Pendito. Iya. Kelingan buatan? Kelingan. Berarti lelabuhan kulo gede tuh merap sampian. Ora bakal tak lalek ake. Saat ini kulo naik ke taman kanan kelingan ini panjenengan beripun. Ojo khawatir aku mbilani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Wala edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Wadiake ora butuh kowe, Truk, ora butuh Gareng. Ilu rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat metuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ra ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki Bagong. Buddha samriko. Ngestoke dawuh Bagong.
Iya, do percaya ora karang. Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi aku. Budal saiki sendika, Bagong. Aku nek ora meneh-meneh ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe do ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo Ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Kowe yo aja meneng bae Bagong, kowe mbantu wo. Siap. Mbantu aku nek lanu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kemandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si mbok kan asren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si mbok kan asren, moko si mbok kan asren iki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe. Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kok kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak. Simbok tapeke. Us. Yo jar nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo e, kowe ora ngerti kok. Simbok kanastran iki widodari, Reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparat. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Isine ning jero ra ya krasa kok ana clorot-clorot. Hai goblokmu ora. Karangku bar golek kodhok e. Sentri ra ning bathok. Ayo nang ngene iki malah sentri mlebu jero. Tau dipasangi dom lu Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ra nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu. Aja. Asmara ndana? Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Cemlong cemlong. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi Mulya monggo. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel Bapak Ajeng ketemu oleh Simbok Kanastren dipuniringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathok ndiasmu. Kurang ajar ora. Munenge lho, Gong ya. Ayo monggo, Cak.
langkah kanggro sesumbar lindu bumi. Lindu bumi kunceng kumalu duk kundur ketup. Lumembak menyukang kumambang dusang Wisnu Bathara. Bagong, sama ya, aku kok kaya urung tau tepung. Loh, aku Kurawa, pinanganing soto Kurawa. Kartomarmo, dudu Kartomarmo, pancen aku padha karo Kartomarmo, ning aranku Surtayu. Wis, jeneng kok nganggo jeneng kali. Loh, jeneng kali sapa? Serayu. Surtayu, Surtayu dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep boyong karo bapak meng gumantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong nggo boyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe. Terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapa e? Aku sing tok ajokke. Lah sampean iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Ameng ditantangke kok nesu. Lah niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Yo yo. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Hooh, Pak Dik. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Padhe Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku? Aku wange jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnano Ndara Antasena boyongan Semar. Nadyan kowe dewangi anak-anak Pandhawa, sepira kekuatane anak Pandhawa? Apa kira-kira iso ngalahke Prasata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap, Den? Siap, Gong. Maju. Yo. Aku mundur.
tumbak jebol dada mual. Gatot Kaca Siwa Kartomarmo, kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur Mboyong Semar. Paribakso kula wantun kan panjenengan. Ayo ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarmo mati dening aku. Bareng katon kemliwere si Seto anak Wirata ngregemeng-ngregemeng munggah ana ing blabar jangan jinencang ora wangune iki jago saka kasepuan. Iki jago saka kepatian jagone Gusti Patih Kenco Karupa lan Rupa Kenco ya dasar para nyata aku Raja Mala kowe sapa katone awakmu gagah gedhe dhuwur suaramu nggoreke jagat takon karo aku wong pejagalan anake jagal melakas aku jagal Abilawa wah tukang bleh kebo sapi dijoke ning pambaraton kaya wis kentekan ngakal wong kasepuan kowe mau wong tukang bleh kebo sapi ora nduwe kekuatan apa-apa ora nduwe jaya kawijayan guna gasantikan ngibarati timun mungsu duren laglundungi mempet rasa kukian cangkem pengen ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati biye kowe apa aku sing tekaning pati kowe mungsu Raja Mala kepengen meruput sowan karo gustimu ayo mak sikep mak dengkek boyokmu ora tugel balumu sirna mergolayo jodundang araden Raja Mala walino pangendha mula gandul dasmu Oh.
What?
percaya marang kasugdaning Yayi Rajamul. Ingkang sayektine kena lara luputing pati. Siadi Katriwandan jroning peperangan iki ayo tak gendhong tak cemplungku ning sendang Watari Yayi Rajamul. Wiling-wiling sendang gematik saking ngibu nengke Batari Watari tupi cimlempungan sang Rajamala persasat kaya linela lela dening kengibu umup kang sendang Watari griga jedhul saking telenging toya nengke sang Rajamala ayo Balawa aja mlayu dening sang Balawa nalika semanten semembur ponang ngludira kandhaka sang Rajamala cinulake wonten ing sendang Watari dhateng ngroko saking Caka Rupa gregah kaya wungu saka nendra sang Rajamala. Aku kagak kira melayu rono. Bareng ketemu Rajamala lagi jegagak. Jegagi. Jegagak, jegagak. Betul iya gini. Kula nyumur piadon-adon wonten ing negari Wiradaden. Wah, mesake. Mesake piye? Ingkang raka Ndara Bratasena ingkang singlon putra ing pejagalan ya dadi jago kasepuhan. Waune Ndara Rajamala dicuwek nggon kutha modar. Ya, Gong. Lah kok cemplung kenteng sudute sendang. Wah. Monggo sendangane ora pokro babar blas. Kepokane iwak sapu-sapu. Sing kono sapa? Nek wonten cepluk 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 ning ampuhe pol. Ya, Tru. Sendang nggih mapan wonten sapinggiring wana niku
sendang cemplungi Ndara Jomolo banyune umpuk plubuk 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 terus Ndara Jomolo urip meneh. Ayo amuk Balawa dlang wis rame banget pendak dipanteni kali ngeroko Ndara Balawa Ndara Jomolo cemplungi wonten ing sendang niku urip meneh pendak mati cemplungke sendang urip meneh sendange ampuh tenan mengandung obat ya terus ya ora ngerti perkara mengandung obat aku ora paham ning sendange ampuh tenan. Menakar tak cemplungi kono. Ben ngopo? Ben urip. Suwe ora urip eta. Kekeselen sajae. Heeh. Langsung nganti susah aku. Entuk ta ngeclepke ndase tok, entuk. Kuwi jenenge raup. Ha iya. Betrone. Mundhak kawang uran dening sapa wae. Mono kowe tak kongkon Petro. Dikongkon pripun? Aku duwe pusaka arane Brahma Warastra. Paringaning Wang Bathara Brahma, nggih. Pusaka iki cemplungna sendang. Aku ngerti ento sendang kae dijaga dening sawening prajurit lan saking Purwadyabala. Kepiye nggonmu supaya iso ngapusi arep Purwadyabala satemah. Kowe bisa mlebu jroning sendang. Lan iso nyemplungake sendang. Mau untuk cemplungi pusaka ku Petro kangalan Burung Warstra. Waduh. Mbok nek dipanahke mon pripun to? Ora iso dipanahake utawa ora iso nganggo gendewa kudu dicemplungake. Yen nganggo gendewa konangan dening prajurit. Yo Kang yo. Wah, wis. Tugas iki. Heeh. Yo ora kena selak. Sing jeneng kowe karo aku ditepi kewajiban. Ah terus kon nyamar sebagai apa aku tak takon. Nek nganti konangan niki Ndrawasi lho Ndara, sampean dalam rangka napa niku sesinglon setunggal tahun teng negara Wirata. Nek nganti konangan prajurit. Wah, Ndrawasi lho kae kok Bagong nang kene, kok Petro nang kene. Berarti Pandhawa nang kene nglakoni hukuman 12 taun meneh. Napa boten cilaka? Nganggo jemparing mawon. Wet ngonten malah ndur rampung perkarane niki nek mengke kula kali Petro dadak ketemu sing Joko Sendang mengke nek nganti kula diguyu kali kali Petro niku ndak bisa diguyu suwe ngono ya kok ah mesti aku lho pikir aku tekan dinti terus arep golek guyu terus suwe dang iya ndak suwe ndak suwe menane kon dijemparing mawon Ndara. Pindho Tatit lambaing jemparing lepas saking gandhewaning Sang Prahatmala nalika semanten datang kawurungan prajurit saking kepadiyan manjing telenging sendang dadi omah penyang sendang Watari. Ah!
ake telenging sendak dening sangkin cokorupo parandiri mangke dangu datan meda sang rojo molo dupi den tueni ponang sendang katingal ajur kumandani sang rojo molan jele kemati sangkin cokorupo waduh adiku rojo molo waduh adiku Ranyono babar wisan ana menungsa ingkang tumindak culika. Mongko nyatane sendang iki panguripaning sira Yayi Raja Mol. Lah kok kandhane si Adi Sempal, sempal kaya ngono. Ora iso dikukup. Balawa. Balawa kowe mateni adiku aja mlayu kowe keparat. Kadung amomong memangun manah rahayu memangun manah rahayu jagat diwo padu ya jagat pangestu ngoro ilang tak kedepake balowo melayu tak oyak mlebu kutha goro negoring kroto iki sopo ono pawongan lako ngadang oleh dedalan nyuwun pangapunten Gusti Pati. Mboten kanthi kasengaja kula dumugi wonten tengahing margi paduka nedheng badhe tindak. Tuwin lumajar tumuntun kendel sak ngajengipun ingkang abdi pun kangko. Kowe kangko inggih kasinggihan mekaten pangkatmu apa? Nyuwun pangapunten dipun menapak-menapakno kula menika namung jejering abdi. Kula menika abdi negari ing Wirata. Kulo menika pangkat lurah pasar. Lurah pasar inggih kasinggihan mekaten. Lurah pasar lah kok nganggo gelung keling. Monggo sangertine kenca karupa wong sing diwenehake nganggo gelung keling upama to brahmana kuwi pancen wis wegi. Sak traju sak bobot kelawan para jawata. Resi Kanwa, Resi Rama Parasu kae weneh nganggo gelung keling. Mergo kasutapane ingkang wis meh sak bobot lawan para dewa. Lah kok dadi kowe wong pidak pejaraan kowe iki mung wong batur, kowe iki mung pangkat lurah pasar kok nganggo gelung keling. Kanggo unten dawuh sapa ingkang gelung? Inggih ingkang gelung ibu kula. Ingkang nalika semanten saderengipun tilar donya. Wekas kalian kula supados gelung menika mboten saged dipun lukari dening sinten kemawon gosih. Ibu meling yen to gelung kowe ora kena dilukari dening sapa wae. Mongko kowe nerak pacak nerajang perbatang kowe neranggal marang wewaring tata kamprajan negara Wirata. Kowe dudu piyai luhur, kowe dudu wong sing duwe derajat pangkat nganggo gelung keling. Ayo dujuni. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun nanglukari dhateng gelung kula. Ateges kula wantun kalian ibu kula sami kami kemawon kula menika nyadung mlebet wonten telenging neraka jahanam menawi kula wantun nglanggar dhateng dawuhipun ibu kula Gusti Pati. Yen ngono aku saiki tak takon karo kowe dhuwur ndi derajate ibumu karo aku mongko aku pundhen ping pirata setunggal sesembahan kula menika ingkang kula sembah Gusti Maha Suci angka kalih tiyang sepuh kula. Kula nuwun sewu ateges menawi katraju bobotipun maduka Gusti Patih kalian ibu kula menika tasih inggil ibu kula jel menika wakilipun ingkang damel jagat
nanging kula nun sewu krana kula ajrikan paduka Gusti Patih menawi paduka ngersakaken gelung kula paduka lukari monggo Gusti Patih kula triyang lukari gelung kula nanging sampun ngantos kula ingkang nganglukar dhateng gelung ingkang sampun dipun dandosi dening ibu kula rumiyin Gusti Patih yen ngono aku sing kudu nglukari inggih kula semanggaken dhateng paduka Gusti Patih monggo kula tri nglukari gelung kula Gusti Patih. Bakal bisa disirep meneh mergo ya Balawa ingkang dadi jalaran sedane adikku Sira Jamala. Mula ana tetembungan utang nyawa nyaure ya kudu nyawa. Nanging lha kok tinemune bareng aku weruh marang kahananmu panase atiku duga kaya dene siram tirta wayu sewindu. Iki sapa? Walaupun Salindri, Salindri, inggih kasihan mekaten. Wong endi? Kula abdi saking negari Wirata. Abdi Wirata. Abdinipun Gusti Ayu Dewi Utari. Nami kula pun Salindri. Kowe aja kapusin, kowe aja gorok. Aku kuwi pangkate patih. Pendak dino aku mlebu metu jroning kepatihan sarta negara Wirata. Aku durung tau weruh kangaran Salindri abdining Si Utari. Nuwun sewu Rama, salaminipun kula suwita Dewi Utari kula mboten nate medal saking patenggan. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Dadi kowe abdining Utari kangaran Salindri. Kasinggihan mekaten Gusti Patih. Salindri nuwun pendhawuh. Mula maju. Supaya cetha penampaku nggonmu. Munjo atur ngarsaning Gusti Patih Kencaka Rupa, aja nganti tumpang suh. Nggon kunampa aturmu, Salindri.
Ngestu padha paduka Gusti Pati. Sarku Salindri. Kunten dawuh Gusti Pati. Mulo kaki saiki prasojo. Wigatine apa dene kowe nyandhet marang lakune Gustimu Pati Kencakarupa ing ngene deng ambujung marang keburonku. Boten gadah niat menapa-menapa estunipun. Enggen kula namung badhe nyabrang margi. Ing pengajap kula menika badhe tumbas ganten. Dipunutus dening Gusti Ayu Dewi Utari
nanging dumugi wonten tengahing margi kagiyat sotaning manah dene wonten tindakipun Gusti Patih Kenca Karupa tumunten boten kasengaja. Suku kula ndrodhok krana ajrih tumunten nglumpruk wonten satengahing marga menika Gusti Patih. Mila kula nyuwun pangapunten. Nun krilanana kula nyuwun pamit dinten sak mangke. Sampun ngantos kula nampi pituna saking paduka Gusti Patih krilanana kula wangsul wonten ing kaputren ngaturaken ganten dhateng Gusti Utari. Kusik, kusik. Aja kesusu. Bareng wis ngaturake apa tukang dadi sediamu sarta apa karmu dene kowe nyandhet marang tindake Gusti Patih Kenca Karupa. Lah kok jebul kowe arep tumuli lunga saka ngarepaning Gusti Patih. Monggo aku durung ngeparengake kowe lunga saka papan kene. Salindri. Kula ngenten paring dawuh. Bareng aku sumurup marang pasuryanmu kaya sing tak aturake ngarep. Pengendikaku cetha mbok tampa. Kumrangsang panas jroning penggaling Kenca Karupa nalika aku weruh marang sedaning adiku Rajamala lan aku tumeling ngoyak marang beburunku ing nggawe jalaran patine adiku si Rajamala. Nanging bareng weruh kowe eneng dalan. Lah kok dene kadi kaya dene wong kang weruh marang kahanan ketiga ngerak agak-agak tumuli tanpa kasengaja ana tetes sing udan. Akarya tentrem, akarya adem jroning atiku. Iki saka dayane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Mbok menawi namung pangraos paduka kemawon Gusti Patih. Gusik. Dudu pangrasaku tok. Yen to amung pangrasaku mestine ora bakal kawowo gawe tentrem atiku. Ning kanan kaya mengene iki mergo nggonku kepranan kalawan kahanan ingkang dak weruhi. Nuwun sewu kepranan kados pundi? Kula dereng saged ndungkap dhateng kepareng paduka. Salindri, kula wonten dawuh. Jejering wong urip ana ing alam padhang kuwi sing digoleki ming mukti ngawibawa Nyokrawati Mbau Dendha. Wong urip ning alam padhang kuwi sing diupaya mung piye carane iso mukti ora kekurangan sewiji-wiji. Monggo dak sawang prasaja wae ora bakal dak tutup-tutupi. Saksuwene aku dadi patih ana ing negara Wirata. Aku weruh wong wadon ayu kuwi ya ming lagi kowe kuwi. Aku weruh wong wadon ayu kuwi ya ming lagi kowe kuwi. Upama dibandingke sarta ditandingke karo si Utari, nadyan kuwi ratu gustimu, nanging Utari kalah yen ditanding karo pasuryane Salindri. Mula saiki kuwi tak takoni. Inggih badhe dangu menapa? Upama lho. Inggih. Ming upama. Upama rasa sing tak rasake iki jebul. Gustimu Patih Kenca Karupa kuwi kepranan karo kowe piye? Tobat, tobat kula menika namung ngabdi lho Gusti Patih. Gusik. Sing jeneng wong kapanduk marang katresnan mono ora gagas marang derajat lan pangkat. Katresnan kuwi ruping jiwa ingkang suci. Katresnan kuwi paringane sing gawe jagat. Mula katresnan kuwi tiba sak enggon-enggon wis mesti kaya sing tak lakoni iki. Lagi urus pisan marang sira Salindri, lha kok tinemune pangrasaku aku moh lunga saka papan kene upama dikeparengake sak pejagong telung taun suwene eneng kene mestine wae aku betah. Nuwun sewu. Pangandika paduka menika katitetes sing ngembun ning wanci enjen akarya asrep manah kula. Piye? Akarya asrep manah kula Gusti Patih. Tegese kowe uga ngrasakake kaya sing tak rasake. Mestine pun ngaten sinten ingkang boten purun menawi winengku dening kakung mongko derajatipun Patih. Tentu kemawon gesang kula boten kados mekaten menika Gusti Patih. Aladalah. Tegese ngene iki ana tetembungan tumbuh entuk tutup. Tegese ngene iki tak
upamake wong keplok ora ming tangan siji nanging wis tangan loro, tegese wis gambuh, tegese wis nyawiji, tegese wis matuk. Mung kari ngenteni besok kapan kowe gelem tak boyong marang kepatihan lan tempuking gawe daup asta lumiat kelawan Gusti Mupatih Kencoko Rupa. Nanging nuwun sewu jebul wonten petangan ingkang tinemu ganjil. Lho, petungan sing tinemu ganjil piye? Gusti panjenengan paring dawuh mekaten kok mboten rumiyin-rumiyin nalika kula tasih piyambak. Lho kusik-kusik. Kok nalika aku isih dhewe karepmu piye? Kula menika nuwun sewu remen nampi ngendikanipun Gusti Patih. Nenging kula jebul welas dhateng awak kula piyambak. Kula nutuh dhateng awak kula piyambak sebabe krana kula menika sampun winengku ing kakung. Gusik. Tegese kowe iki sendi bojone opo piye? Sampun Gusti Patih. Kuwi tenan apa piye? Inggih saestu. Mengko mergo perkara kowe ngemoi karo aku, terus kowe nganggo pawadan duwe bojo. Mboten Gusti Patih. Mongko tak sawang kowe iki kaya isih prawan. Kaya isih ijen. Jebul isih bojo to. Sampun. Anakmu dereng gadah. Durung duwe. Dereng. Durung duwe anak. Dereng Gusti Patih. Yen pancen durung duwe anak, saiki ngene. Tresna kuwi abot. Ana wong nyebutake wong tresna kuwi abot kaya wong nyangga bumi. Mula akeh wong sing kepedhotan katresnan tumuli ngenthengake karo patine. Mongko nadyan wong sedhela ngene sak pejagong karo salindri, tresnaku wis kandhas tekaning batin. Wis jero nggonku ngrasake rasa tresna karo kowe. Mula saiki tekat-tekatan. Ayo kita kanthi ning omahmu. Bojomu tak tembunge. Kowe arep tak pek mengko bojomu njaluk ijol apa tak ijolane. Yen perlu njaluk negara tak yasake, tak bedahke negara. Waton bojomu ngikhlasake kowe dadi bojoku. Nuwun sewu. Menika ugi mboten saged kelampah. Sebabe